Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Fitra Nancing. Oke guys, kali ini aku gabut guys ngenteni Mbak Lipah karo lek ngatemi guys. Sampai lah yo jam 8 lah guys ki. Arepe jam 8:30. Lek ngatemi aja adun-adun guys. Jadi ini rondok suwi. Yo. Tangan gatel terus ya. Tembak gede ini. Jadi suwi guys, urung apa-apa wonge, tapi lan wis budal iki. Wong kan wong isih urung adus, urung apa. Guys yo. Sabar ya ngenteni nek ngatemi karo Mbak Lipah ya guys. Dan wonge suwi jan. Ini kan sih guys, gabut. Ijo, manuk orang tak luput tokno. Guys, aku tak ngetokno manuk sih guys. Soalnya ini, aku tak tokno. Kok salah? Ini suwe. Mang Mbak Lipah mang nganggo alisan guys. Oke, gak iso alisan iki lho gak alisan guys. Polosan iki. Wong iso saiki pintar alisan nganggo ngene iki nganggo sing apa guys kuwi lukisan. Nganggo lukisan iso Mbak Lipah saiki guys. Dek biyen iki gak iso. Terus kalau aku pensil alisan iso. Lah aku gak iso. Aku dek biyen kapjoning apa jenenge luas kan guys yo iki koyo swalayan iki. Alisan paling yo mok ngene tok. Gak patek iso aku guys. Yo mok ngono tok isine. Misalnya mau ngene jret karo jret ngetok guys aku kayak iso alisan paling matemnya 100 paling dalam yo lihat guys semilir nih jopo ini guys gak usah guys Mbak Lipah wes macak guys kayak nutup lawang ini tak jepit duit sih ya guys soalnya aku pengen lah iya ambeng itu jalur ambeng ambeng gini lho jalur ini iya ijo saya jajal ya piye aku gak loro nggono iki ngene kapan dili lakon iki nyanyi foto hotelnya kok balik nang kene iya iya di wis ora tekan iki karem iki lurus ya gini Bu am loro dijoli tak joli kalau jelek kae kowe wis kok karo iki lho bindung wong telu iki sapa kowe pas apa ternyata ya kowe iki ana sing cocok ya kae sing gone makmu kae wis sing gone makmu kae nopo wis ala wis nopo lho wis gak apa-apa kae kono kelas nopo ini berkatem dhewe aja ndak iso kon dhewe to iya berkatem dhewe kok ono ditongakno wis 6 yo aku loro iya aku loro iya sikat lah wis kesuwe yo ora kita tekan omah iki rame ya Bu kok tidak mau telu ya iki iya ya coba
Bluremu HP 6. Mo, HP 6 kok ngeblur ya? Anu lapi sik matene. Ngapna ini kali loro kon ngapna iki piye? Oh, emang Juli. Jaman ngono iki. Iya kayak siji, mu kok mbak aku awas semu. Juli tak siji ya, kena Juli. Kalau engkau nanda Mas mau ambil api Mas gak orang jaluk oh yo kok yo kok iso enek oke saya kena Pak Sopo Cah kira masuk guys iya ora wedine cuma gak oleh mukan nek biasane panggang pitik kan ngono to gak ning kene esek apa kayak suara sarayaan ya wis gak sarayaan bawangan ya ora gelem oh iya makasih Mbak ya wis padha adil wis Bang Jalo kula dekat iki enak anu piye gawe berkat es apa piye ya? iya ndang lah ora krungu ki lho omongan ngenten Tri sebenarnya ndang lah kok kabeh es iya kok iso sedekah bumi kok es kabeh kok ngono. Delok. Anu padha kok ngono ku mbok rasa ditinggal nek kok kabeh kok boleh ngomong. Sehat. Aja timbang gue sedang kopi kalau kehidupan ate gak banter ya mu ya suaran iya piye deal lagi dikongkon nganu dikongkon ngerikon dekne
Ya rasa. Lah ya makene lek nyebut tak jono tak jeli berkat nang aku ya ngono. Untung nih kan nek semut ya. Tapi kalau ngene iki nanti kita foto dulu ya dan kita Iya, gone iki. Kondom gak apa-apa ya dari di syuting lah nek ambil. Ya lah. Lah kenane kok gowo. Ah iya. Wong Iya kok. Iya. Carane ngene Tri, nek berkat carane. Nang sere digowo sesuk dilanno. Halo Bella. Bella, sini. Sini, Dek. Bella. Bisa murah gelem ya tapi. Anjaknya bisa murah gelem Bella. Gue pengen untuk makan ayam kan jerpat murah. Panggangan yang omah akeh itu. Siti biasanya tapi Siti harus boleh puluh. Burung. Kan jerpat murah. Ini di Jakarta. Sini lo ke bawah. Menang banyak apa yang atas? Oh, bakso mbak es. Biasanya wong iki terae bakso. Pengen saiki dodol es ngono ki lho, mau kaya sing aku tuku mau. Ijo es blewah mau. Nak cah. Yo, aku mas tuku es lari. Aku bensin 5.000. Mbak iki sing menang ngono. Sten. Bojone utama. Iya. Neng lo. Lah ya didelok lah piye Yo. ora tenan. Aku yo. Iki kabar bahasa. Piye tak mulai? Duh, kunci ku nang ndi? Mateng iki ono sik tik. Sak lengkare. Enggak ya. Bang mau dari pora. Yo ora apa-apa. Jane sangat Isto semua bos. Dia pada nanti coba kan. Aku kan jelasin. Ya,
Duduk. Bikin wis sarapan burung. Mbak apa? Mangke mbak apa le? Ayo lah gue ya le. Enak Kalau guys. Zainuddin pelan-pelan. Itu nek tempat deh. Pelan-pelan deh. Ya main dulu. Mari kita Masih ijek tanggung kowe nek wis bar ya. Kita sarapan iki. Iki Bu apa andum iki guys. Ya aku. Engko. Buka. Dadi gawe mulai kowe nek kowe mbek gawe mulai. Iya, kene didem berkate, guys, kalau sarapan. Foto sik ya, Mu. Iya. Coba. Wow, anu pinter ya, samok-samok. Heeh. Wis aku lilin. Sapa lilin? Iya, lin berkat nang tak aku. Kira tong elek. Iya lah. Nyanyak. Nyanyak. Suwen nek kok. Wow, delok, guys. Kita ini dibagi 3 ya, Cik. Iya Ini ya. Godhongnya ya, guys. Ya nek ndok tahu mie lho. Terus mama tempe, terus kuwi apa jenenge, Cing? Tumis. Terus kayak apa sing kono? Payek, enak apa ae. Nah ya, mang sing anu ya pemirsa iki mang sing dirambang iki dikasih 6. Itu dua ngene Mbak Ipah dua nggonku dua dadi. 6. Kaya wong-wong angger jiko kok ora dikek berkah. Iya, awak dhewe dikeki ya. Nanya. Awak dhewe iki wong anu ya gak njaluk. Wong ame buru-buru. Mbak Soleh iki ora dikekne karepku. Duduk. Iki anu dindom dhewe-dhewe apa maksudnya iki dhewe nang ngono. Ya dhewe nang lah ya Cing yo. Ini ya berarti. Mang enek sing ngongkon ngene. Ndom ning kene lah Mas, ndak wong wis entuk berkah dhewe kok yo. Iya iya. Ya wis. Berarti kengko. Wis. Dililin Buti. Sapa? Bud, kok tak tero? Adae. Ya, kok tak tero ya. Telepon guys. Mbok coba saiki. Ya wes dari Ya kok pisan. Oke. Mu nganu, nanti digoleki bojone kok. Lilin padahal tak mbek Lilin. Iki nganu dhisik dijupuk sik. Yo. Iya kan. Bang kok ngatek jupuk. Gak usah ngatek. Jupuk kuwi lho ngonoan. Apa? Duh, nguri. Nampane nggo genting. Lek nampan lek. Iya. Di gonda gayam malah gak nampan. Iya gak. Nah tadi nang sindom kan bakal sing sing brodol lho Cing. Gak iso mu. Nih tak jupone. Gak apa-apa mu. Gak usah nanggo nampan. Ngene. Budi. Untung lah Bud sing gawa aku. Ulang. Aku tak. Ndak ngicipi sak kowe wis adus. Wis adus sampun. Gak. Wis. Engko nek menawa dikongkon amin-amin. Amin-amin. Lho yang Cin, Amin-amin. menawa lho. Ya. Peteng oleh Mama. Ngene ya Tri, ngene ya Tri. Godhonge ngene ya Tri. Jupuk iki pot. Ya ngene ya. Ngene ya. Oh iya. Yang ndi wes? Engko nang jero nang pawon. Apa tempe ya? Siampe. Gomes. Tulis, guys. Apa Mira? Kok akeh meneh, guys? Kok gak uman bature. Dom 3. Nang omah ngene santai nang kono ora pernah dingkel-dingkel wong anu. Bekelah gawe kono kok wong ndi marek-marek bakul es bakul apa-apa. Iki dewek-dewek. Yalah, aku dadi sing segone ben ora anu. Bar engko pencak ning kene, Cing. Gak kok. Oh, gak. Gak langsung. Selamat itu ya di sana. Aku ora mbok kongkon. Sorry enggak. Ya masih. Saya banjaan yo Vino awakmu. Gak apa-apa ngemelok, ngger melok. Wedok yo apa-apa le. Ora yang mana-mana. Iya, melok. Iya, untuk berkata.
Ya Allah. Untuk wes. Heeh, makan tok sosis. Wah, nang kono mah kadang ada karuan. Ora nek dodol sosis ngono iki enak ya, Bu ya. Budi. Enak Budi. Kemang entuk berkat kurang tak kene. Iya. Yo entuk kang ngene mang leh karo ibu sitok ku lho. Berarti mau di weno wong. Lah kono bawa wong. Wah, Alah. Mana Mas Budi? Mang ndak bawa kowe sing ngawas kene. Lah gitu kan lagi toko. Iya. Ini bang temen. Gak apa-apa wes. Nanggi. Yo, wes. Makasih ya. Batinku mang apa tak